dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe. Mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet iki lek mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Yen rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing atase aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas.